Halo, Rek, iki aku kape nggawe martabak telur. Nah, iki telore, iki bawang prene, iki bumbune, iki kulitane. Jadi iki akhirnya kok wis dadi wae kulitane iki. Martabak nggawe kulitan lho berarti. Iya, lek biasane wong-wong martabak kan nggawe sing adonan ngene-ngene. Lah berhubung kesuwen, iki nggawe ngene ae tuku. Ojo lali like, ambek, subscribe. Iki wis mari tak rajangi, saiki tak kei ndok. Wes mari saiki dikei bumbu. Terus diublek-ublek diratakno. Ini digoreng. Yo, iki ngenteni minyake panas dhisik ya. Iki wis panas. Tak iki dicemplungno. Yo, mateng rek, dhisik rek. Kompor tadi cemplungno. Oh. Iya bolo kira-kira rasane enak apa enggak, aku dulu ya nggak paham ya nih. Enak yo alhamdulillah, nih nggak enak yo berarti gagal. Paling isih rek gosong koyo iki. Kulitane koyo iki. Kulitane sing cepet gosong, soalnya kulitan lumpia tuh. Ben lek gawe mending gawe kulitan tipis. Mending gawe kulitan apa? Pangsit. Iki kulit apa? Kulitan apa? Kulit lumpia. Lumpia ya. Kurang sip berarti intine ya. Iya. Tuh gosong rek. Dinyet-nyet berarti ya. Sik mateng di tengahnya kok enggak mateng. Bolak-balik. Oh, nduk goreng ini toh. Iya, jadi ini kok koyo nduk goreng rek. Iya. Ngene. Nah, iki wis rodok-rodok mateng sik. Marine wis mateng terus dientas.
Oh, wis mateng rek. Tak sik ya. Iki wis mari langsung dicoba ya rek. Bismillahirrahmanirrahim. Enak kriuk pas gurih. Nah, yuk wis mateng langsung dicoba. Mas yo gosong-gosong ini kira rasane iku kayak bismillah. Gurih-gurih enak. Rodok gosong-gosong titik gak apa-apa rek. Ayo cobaan Mel. Sing kriuk-kriuk iku kulitane rek ya. Oke. Cobaan sih enak Kak. Nah, kok ono botok barang iku? Nah, iki mau ya aku gawe mau isu gotok tahu tempe tak bukakno ya rek. Iki. Enak Mel. Nah, Enak Kak. Rasane piye? Nilainya 1 dari 10. 10 enak rek berarti rek. 4 lho. Ayo ya wis nang di serbu iki monggo. Kita cobai gawe sego. Foto yo enak gini. Kayak juga mangan ya wis kroso rek. Terus suwun ya wis nonton videoku, ojo lali share nang konco-konco, like, subscribe, matur suwun.